Firza Z H U Z E I R O. Disuruh make itu ambek guru, aku nurut aja. Terus pas ada momen berdua, aku takok lah, apa sih iki filosofine gitu. Artinya iku yo cek keren aja gitu. Terus kenapa ganti dari Zuzero ke Falasa? Stand up itu dulu dibilangnya pelawak, akhirnya Zuzero ini kekerenan, pakai Falaza aja belakangnya. Hancur kan nggak bersyukur dengan nama yang dibuat ibumu ya? Lebih ke ben iso bedakno jare Mas Rip. Kon iki engko gede sulap iso sampai TV-TV, gawe jeneng aslimu, engko gak iso bedakno kanca lawas sampai kanca anyar. Oke. Gitu. Tapi kon nyongko gak sih teko pesulap sampai akhirnya titik iki kon anda tidak ketemu stand up kon dadi apa? Ya kurir paling Mas. Kurir narkoba paling. Kak wis norak lah. Oh iku iki. Istilah ngene. Iya. Kita ngeleak norak. Iya. Yang bahaya tuh putau. Barang tuh gak iso telat karena awake sampean sing butuh. Oh. Jadi ono wong gadekno apa? Gadekno magic chair. Bandarku ben oleh celono gitu akeh. Hah? Kok iso? Celono. Kok iso oleh celono? Dan sik ono susuke Mas Rip. Cari duit. Serius sik ono duwite. Jadi karena emang kecepetan ae mungkin celonone bapake Joko dhek gawe-gawe sadar balik wingi nang sak ono dompete bapakku koyo gitu. Digoleki oh ya ono temen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Seneng aku dengan kedatangan talent anyar ini seneng aku. Luar biasa. Assalamualaikum. Terima kasih. Ini kenalin nama kita. Nama saya Firza Falaza, temennya Arif, satu komunitas di Surabaya. Aku bangga lah Mas Arif di Kenapa? Jakarta nih. Aku lihat speed kerjanya lebih cepat. Kenapa? Kenapa kalau lebih cepat? Ya, aku baru datang langsung todong podcast. Maksudnya kan ini harus kencing dulu, iya. Apa basa-basi enggak langsung. Wis Jakarta iku cepet gak kayak Surabaya, gak Jawa. Siap-siap. Jawa kan akeh unggah-ungguh akeh iki suwen langsung. Makane akeh wong setruk. Kecepetan, Mas. Iki sebelahku ono Firza. Iki oh iya selamat datang di Longgo Bareng. Iki oh, Longgo Bareng, konten sampean. Kan anyar iki. YouTube nih. YouTube. Oh. Ambek podcast exit sing nglawan sih. Masa? Wani aku tarung. Yang sing nanti nang YouTube apa sing nang Spotify? Spotify kan aku gak ono. Oh iya. Spotify kan aku beda. Kasih TV Mas Ri. Hah? Jagane nek built-in. Oh iya. TV gitu. Enggak, lek built-in aku tak gambar engko. Ini enggak perlu iki. Itu terlalu menjilat, Mas. Jadi buat teman-teman kalau mau support nih sebelah kiri ada, sebelah kanan ya. Itu ada Saweria, teman-teman. Oh, Saweria. Heeh. Barangkali ada support ada Ubed situ. Boleh langsung scan teman-teman. Sawer. Sebelahku ono Firza. Karena biasanya aku nang Surabaya kan bododong gantian. Iya, benar. Gantian lah, Cuk. Iya, bener rasane kan. Iya, bener. Pengen cangkruk kan ngono sini. Iya, Mas. Iya, karena aku Surabaya pengen cangkruk. Pengen ya. Apa kopi tuku lah opo gitu kan, masuk kopi kenangan nih harusnya masuk gitu kan. Wah, padahal sampai pintu aku eling lho. Iya, Fir, ngombe apa, Fir? Santai ya Mas. Oh, langsung aja podcast. Santai aja. Lek ngombe kan aku menawarkan minum sih, iku ono minum aqua. Karena aku jarang ngobrol ambek awakmu sebenarnya. Iya Mas. Nang konten. Piye kabare Fir? Kan wong kan pengen ro kabarmu saiki apa sih Fir? Dari sing biyen apa ya? Arek sulap, Cuk. Arek sulap. Iya, dari sing biyen arek sulap. Arek sulap kan ya? Sulap Mas. Nyebutnya apa? Sulap apa hipnotis? Magician. Yeah. Karena kan nama Firza Falaza kan dari sana ya. Iya dong. Iya, dari temennya Mas Arif. Jadi guruku tuh guru sulap koncoe Mas Arif. Kalau disulap dulu namanya Firza Zuzero. Oh iya. Firza Zuzero. Firza Z H U Z E I R O. Terus iku artinya apa? Ono arti-arti enggak sih nang EKE magician ngono? Disuruh make itu ambek guru, aku nurut ae. Terus pas ada momen berdua, aku takok lah, apa sih iki filosofine gitu. Terus dhek menang suwi, terus baru tuh dhek ngomong tuh 10 menit atau 15 menit gitu. Baru ngomong artine iku yo cek keren ae gitu. Maksud karena filosofi apa? Karena ya. Terus kenapa ganti dari Zuzero ke Falasa? Magician. Magician tuh nama mesti keren, Mas. Makanya nek nama Susiro Susiro keren kok dine, Cuk, ngandel. Jadi Corbuzier ngono. Deddy Corbuzier, Romi Rafael, Denny Darko, Oh, iya. Firza Suzeiro. Nah, masuk. Masuk tuh. Gitu. Masuk. Secara nama masuk, cuman nek stand up itu dulu dibilangnya pelawak. Akhirnya Susiro ini kekerenan gitu. Oh, iya. Ya. Meskipun nang anggapanmu gak keren Susiro. Iya, enggak. Tapi bagi guruku tuh gak Keren banget. kekerenan, pakai Falaza aja belakangnya. Falasa tuh kan di Falasa. Guru Falasa Susiro. tiga iya guru karena nama asliku Noval kan. Noval. Valnya itu yang dipakai. Firnya, Firsa? Firza tuh Firmansyah. Oh, Noval Firmansyah. Heeh. Firsa. Hancur kan gak bersyukur dengan nama yang dibuat ibumu ya? Lebih ke ben iso bedakno jare Mas Rip. Oh. Jadi pas magician engko nek kon terkenal, dadi kon iso bedakno. Wah, nek filosofine kita pakai nama panggung. Hancur, keren. Jadi nek misale Iya. kon iki kok gede sulap iso sampai TV-TV, gawe jeneng aslimu, engko gak iso bedakno kanca lawas sampai kanca anyar. Oke. Gitu. Nah, nek gawe jeneng panggung, engko kon iso bedakno kanca lawas sampai kanca anyar. Jadi nek kancaku lawas pasti nyeluke Val. Ya. Tapi nek kanca anyar Fir gitu. Fir, oke. Berarti saiki jadi dari pesulap jadi apa saiki? Kan menyebut dirimu iku sapa sih sakjane saiki? Dari pesulap awalnya street magic, street Oh, street magic. close up, close up. Oh, iki sulap embongan. Iya. Gendeng, Cuk. Close up, close Menghibur up. Zebra Cross ngono. Itu ke kebablasan Lampu Mas. merah. Itu terlalu ekstrim Mas. Lebih ke ada biasanya kayak gombal tuh Mas Rip. Anak Apa? cewek tiga gitu kita, "Mbak, kita unjuk sulap boleh nggak?" Oh, "Oh, kartu, boleh." sulap-sulap kartu. Kartu, Iku biasanya anak gitu. TikTok iku anak sapa ya? Anak lulusan pencarian bakat pisan, Boy. Iku akeh deh. Mbok lali pasti ngono. Ken siapa no? Kentu, Ah. Kentu tuh ono. Kentu. Kentu lah. anjir. Dari situ buat ngombal-ngombali terus naik ke hipnotis. Naik ke hipnotis ke sulap pertunjukan yang panggung gede. Sampai akhirnya karirku di sulap tuh badut Mandek. ulang tahun. Wih, iku tertinggi. Tertinggi. Berarti karir tertinggi. Sulap itu ujung-ujungnya di badut sulap. Karena ono terus Mas Rip. Iya. Secara duit masih didik tapi kerep. Daripada sulap keren-kerenan se Gak ono penikmate. Iya, Apa, sing sebulan ngejob-e? sekali, sing ngejob sekali, sebulan sekali mek sak juta. Oh iya iya. Tapi nek badut ulang tahun 250 terus sisok seminggu papat, seminggu. Karena wong lahir iku ada terus setiap hari kan ya. Jadi Bener. otomatis sing ulang tahun setiap hari ya ono. Dan iya, ulang tahunan tiap tahun gitu. Akhirnya entek nek gak salah podo mulai mundak-mundak tuh alat Mundak sulap. piro? Alat sulap si mundak. Jobe Regoe piro? pancet. Sik 250. Iya, Kamu Mas. ndak 275. Lumayan meloi apa rego pertalite ta. Nek telung rego pertalite. Pun nek dijob rodok larang Mas, Rip. Hadiahnya kudu diapiki. Contoh hadiah hadiah apa? Buku sidu. Hah? Itu Kan sing biasa apik. hadiah lomba iku. Iya, tapi gawe ulang tahun buku sidu iku Mas Rip. Iku modal dari badute. Badut e. Kok tambah entek, Fir. Iya. Kan 250 entuk Paling 50 tukokno buku penghapus buku pensil penghapus. Ya berarti kan nasib-nasib orang-orang badut sulap bisa bisa no tuh berarti. Ya Enggak. kemakmurane ya kehapus sampai penghapus. Gak ono ya luwe Mas Rip. Iku entek akhirnya wis ah capek lah gitu stand up. Stand up. Awal-awal sampean tuh senior itu. Dan saiki jadilah ya stand up jadi, aktor jadi. Terus Alhamdulillah. gurumu kan tetep badut sulap. Kok nggak pengen mengajak gurumu stand up atau kan kok jahat, Fir? Gak Apa kan ya? ya guru kan ya diangkat lah gini. Masa enggak? Konco-konco lawasku tuh obrolannya aduh ya Mas Rip. Saiki Apa, nek apa? misalnya aku Paris. Cepu, cepu, Oh, kadoan Mas, nek Jepara kadoan, kadoan. iya. Bukan jaraknya yang kadoan, tapi dunianya beda Mas Rip. Ya, udah muncrat iki. Sorry. Itu. Dunia nek aku misalnya meneng meneng kan gawe materi lah atau gawe konten lah iya. apa gitu. Nah, mereka itu nek misalnya seminggu rong minggu gak ono job nang golek-golek beringin gitu. Oh, enggak beringin apa? Hasilnya apa? Pasangi dupo, semedi gitu. Golek-golek pusaka ngono. Jaluk- golek jaluk job nang Bau Rekso gitu. Dan entuk? Serius. Yup, pada akhirnya minggu depannya entuk. Duh, yang ngono tak cobain. Tapi sampe iso munggah sepeda roda siji enggak? Enggak iso sih. Nah, iso aman Angel iki. gitu. Jadi obrolannya wis cukup jauh Mas Rip. Kadang Berarti masih percaya klinik-klinik gitu. iya, beberapa sing emang menyerah dengan digital nih rono. Padahal kan dia kan belajar hipnotis pisan kan, hipnotis sugesti. Iya. Kenapa dia tidak mensugesti dirinya sendiri untuk gak percaya klinik ngono? Harusnya kan sing ngono-ngono kan gak percaya klinik justru. Lebih ke Sulap merah, mungkin ya lebih ke hipnotis kuning. Enggak terus werna-werna ngono. Enggak. Lebih ke sumpek ae mungkin nang omah di omeli bojo kalau duit-duit kabur lah semedi ku mau mungkin gitu. Nah saiki ning karirmu saiki kon jadi aktor kan saiki. Kon ning Jakarta dalam rangka apa saiki? Main film mana Mas Rip? Alhamdulillah. Pemeran utama mana? Wah, yo gak Mas. Kesempatan Mas ya mek siji rek. Iya. Nah, tapi keren, aktingmu sekawan limo mantap. Wah, matur nuwun Mas Rip. 2.500.000 penonton. Keringetan ini ketok lek mendem banget. Temenan mendem. Mendem, kering gak ono bonus gak ono apa. Boleh gak diomongno? Boleh ya. Gak apa-apa. Gak apa-apa kan. Kan sing kena awakmu. Karena aku kan memfasilitasi awakmu ben iso ngomong mbek Pak Parwes. Iki dengan PH yang sama atau enggak? Beda. PH yang beda. Dan oleh diomong iki oleh diomong bahwa kon lagi oleh syuting film. Oleh promo-promo kok. Judulnya Cocote Tonggo. Tonggo. Engko nek sekawan limo kan persahabatan. Iki tentang tetangga-tetangga. Hidup bertetangga. Hidup bertetangga, kakean cangkem gitu-gitulah. Kakean ngurusi. Apa? Ya iku tentang suami istri sing kakean ngurusi omongane wong, akhirnya dhek konflik dhewe nang rumah tangga iki. Sekuen pertama apa ceritane? Sekuen iku sekuen iku apa? Sekuen iku babak iki tiga babak pertama kan ono film iku ono dibagi 8 sekuen. Nah, sekuen pertama iku perkenalan, kedua mulai ono masalah. Oh, sekuen pertama langsung. Enggak, aku pengen ngebuka kamu ceritanya apa sih kabeh. Iku ya Mas Rip, aku ono skripe sampean fotokopi ta. Sampean scan-scan langsung kan. Ono tuh. 120 halaman itu tak gowo kok skripe, tak gowo terus. Tapi kon nyongko gak sih teko pesulap sampai akhirnya titik iki kon nyongko gak sih bahwa dalanmu iku adalah nang kono. Anda tidak ketemu stand up kon dadi apa? Ya kurir paling Mas. Kurir narkoba paling. Sumpah? Iya paling Mas. Apa sing pernah mbok kuriri? Ya sabu, ganja kan biyen. Lah iki tatoku. Tato apa? Loh, pemakai. Bukan pemakai dong. 420 iki marijuana, tutup iya. Pemakai. Berarti 420 kan orang sing happy dengan iku, berarti kan sing gawe. Bukan. Dulu sempat salah tak pikir ini congok berarti. Iya, congok sih. Tak pikir ini solusi karena aku pengen make upper sabu. Terus ketika pengen turu ya enggak iki donor. Ternyata kan narkoba ditutup mek narkoba ya enggak bener. Sing bener adalah mandek. Di umum. Upper iki gak paham aku upper. Upper tuh jenis-jenis narkotika sing nggarai tenaga bertambah. Kepedean bertambah. Itu. Kak wis norak. Oh iku iki. Istilah ngene. Iya. Kita ngeleak norak. Iya. Tolong siapno satu mic lagi dong boleh enggak? Ngeleak iku apa? Aku enggak paham karena aku tidak di dunia iku, Fir. Ngeleak itu wah dhek sing jelasno. Efek. Dikace ya. Ngeleak iku efek. Oh ya, itu banyak konten kreator di Surabaya, sampean memang gak tau mulai. Konten kreator Surabaya itu banyak sih bekas narapidana narkotika, itu mereka mungkin niatnya mengedukasi tentang para pemakai ini gelagate apa. Dengan memparodikan. Dengan sebenarnya fakta itu Mas. Kayak apa sih? Ngeleak tuh yes ngene, ngeleak tuh karena dia upper, tekanan darahnya kan dukur karena jantung banter upper. Nah, ini tuh enak banget nek koyo mulet gitu loh Mas. Gitu loh. Cuman karena ketinggian jadi mulet terus gitu terus ke kemuletan. Kemuletan mah potongan rambut sing kedukuran. Itu saking tegangnya gitu wis kok ngene ae. Aku sing tau ro iku karena aku tau ndelok koncoku iku nyokot-nyokot kayak ya gemes-gemes ngono lho. Ya, itu sabu juga. Itu sabu. Lek sapi sing apa sing sapi? Sapi itu suki ya. Ono kuah itu nek gak salah. Koncoe Tom Yam. Gak ora aku. Apa hal sing mbok ketahui apa tentang koyo ngono. Jadi iso ae oh iku tanda-tanda edukasi. Oh nek edukasi mata lah. Mata nih ngobrol ngene langsung nih gak wani. Biasa lek ngobrol lari-lari. Ngene-ngene. Itu terlalu genit. Berarti wong sing tari Bali iku berarti pemakai. Wah. Kan ngene-ngene matane. Tapi kan tegas. Oh, iya. Ya kan? Oh iya, ini kabur-kabur. Iya, kabur untung iso metu rek. Iki kabur-kabur Mas Rip. Iya kan ben wong ku ora bedane. Iki kalau kita selamatkan ngono lho. Kalau dari sudut pandang pemakai sebenarnya nek intens kontak matang ini iki Takut. Wah, jangan-jangan arek iki ro aku nih, makanya langsung ngene. Apa kan kapan Rip? Terakhir mulai nang Surabaya. Nah, Oh, gitu tuh. Ciri-ciri ono enggak ya kancaku ya? Kira-kira. Aku lah berarti. Saya kan Terus, enggak terus. gitu. Terus gelisah. Heeh. Gelisah pasti semakin ketemu banyak orang, jumlah orang semakin banyak semakin gelisah Heeh. gitu. Nah, nek berduaan ambek cewek sing wis ngerti nek dhek make, wah biasanya tambah nemen tuh. Iki nih, hasrate. Gerakane, Hasrate, nafsune. nafsune pasti sing upper, sing donor ya gak iso. Oh, tipenya iku sabi ku ono dua. Dua. Upper sama donor. Upper ambek donor. Donor, lek donor apa sing terjadi? Iki kan ngene-ngene mulai-mulai Heeh, nek donor lemes. turu, Ngantuk, turu, luwe. luwe gitu. Oh, iya. Kok lebih paham, detail banget kok sampai luwe par. Enggak, luwe kan aku sering luwe. Karena luwe kan lemes pasti. Oh iya Karena kan benar. tidak ada tenaga, tidak ada asupan yang dimakan. Ah, itu benar. Karena lek misal ada dimakan, ada apa reaksi nang lambung ini nggak tenaga ngono lah. Boleh aku Benar. cuk mikir iya, Yang bahaya tuh putau. Putau tuh lebih ngeri mana? Iku wis Karena apa gak bisa iku? bergaul. gerakan Shaolin. Wah, terlalu bahaya, Mas. Terlalu bahaya. Putau. Wacau. Oh, iya. Wacau, saya tahu. Putau tuh parah karena barang tuh gak iso telat karena awake sampean sing butuh. Oh. Jadi ono wong gadekno apa? Gadekno magic chair. Oh, iku dia Aku sing butuh putau gitu. Oh, makanya dia lebih ke menjual apapun sing diki ya dan gak peduli keluarga ya biasa. Gak peduli keluarga. Iya, Karena iya. emang dia yang butuh. Awake loro nek gak kena iku. Oke. Bandarku pengen oleh celono gitu akeh. Kok iso Celono. kok iso oleh celana? Dan sik ono susuke Mas Rip. Cari duit e. Serius sik ono Iya. duite pecahan Terus susuk wong gitu. wong mangkel berarti. Apa? Wong mangkel berarti kan bukan karena kehilangan celana tapi susu. Iya, susuke kurang dicukuk. Jadi karena emang kecepatan ae mungkin celonone bapake cukup Betul. didol engko dhek gawe-gawe sadar balik wingi nang sak ono dompete bapakku koyo gitu. Digoleki oh iya ono temen. Magic chair sing sik ono segoe utuh Didol. gitu. Iya digadekno gitu. Kon kon tahu ero pasar Sentolop nggak? Gak tahu. Neng gurine pemadam kebakaran Pasar Turi. Wah, gak tahu, Cuk. Nah, iku lek Gak ngerti apa. iki fakta nang Surabaya. Nang Surabaya iku ono pasar Sentolop nyebuti. Kanca-kancaku nyebuti pasar Sentolop karena dia iku nggawa karung terus mau disuntek. Nah, iku dodolane. Oh. Dodolane opo ae, Fir? Ono Contohnya? neker siji, terus iki botol aqua, pokoknya koyo angger saut apapun iku didol nang kono. Pasar Sentolop dodol opo ae ono. Kon on, pasti melihat hal-hal yang loh, kono iki, Cuk. Loh, kok iki didol lho? Masa ono sih sampai Gantungan saiki. kunci, kawat-kawat, kawat-kawat sampai saiki kok. Lek sing ngero pasar Sentolop pemadam Surabaya. kebakaran Surabaya. Opo ae? Anjir aneh banget. Koncoku entuk apa ya? Tas-tas Kenzo Heeh. regane piro 20. 20.000 Kenzo. Asu. Ku gak wong buntu ah Mas Rip. Karo kon jajal ya subuh-subuh jam 4 jam 5. Kok iku paling wong gendeng dulinan pasar-pasaran. Enggak sumpah ditawa. Terus wong gak sengaja Ono- nuku gitu. Ono apa bungkus Coca-Cola sing Coca-Cola Sprite ngono lho. Didol kok ya hancur regane cuk. Tok kono kok aku ono nilai positifku ya. Jadi sing penting kita berusaha apapun bisa dijual. Kayak mbok Iya, tahu tapi ya buntu Mas Rip. Iya, tapi jajalan iki pasti aku yakin nang Surabaya ono wong sing pernah nang pasar pasar Sentolop iku akeh. Koncoku sing badut sulap mau nelongso ngono nang pasar Sentolop dek dodolan, Pak. Sumpah apapun didol kaya roti sisa. Irung-irunge badut sing abang iku ono. Ono, sumpah kan pasti akan melihat hal sing tidak pernah kamu lihat, sumpah. Iya, iya, Mungkin mungkin. mau ya. kok nganggur ngono. Jadi koyo dalanan iku kan ono dalanan ngono kan. Heeh. Terus mau ono wong karung, dadi disok wong ku ndeloki kabeh. Jadi setiap ada orang yang bawa karung, Heeh. iku ngelumpuk. Diparani. Iya, ngelumpuk. Pas disok ya kan opo yo langsung disaut saut saut, saut iki piro? Oh. 30 langsung ngono gak ono rego. Ngawur ae. Iya ngawur, sumpah, sumpah iki kan wong Surabaya gak paham Kan. ini. Lah nek misale wong nggawa laundryan kotor kesasar lho. Disuntuk ngene iki piro matamu ape tak umbah iku goblok. Tapi aku sumpah aku kaget kok. Anjir aku kayak penasaran. sih. Nggo karung mau disuntek, ya sih ku apapun iku ono dulinan, ono dulinan sing copot tangane, apapun pokoknya. Sendal, kono sendal ki sok lho, sendal kok mek kiri tok. Iya. Tapi didol, didol. Wah, aku kayak butuh rono tuh Mas Rip. Hmm. Karena mobil listriknya anakku tuh ban ngarep kanan iku ilang koyo nang kono deh. Ono deh koyo. Sumpah. Nek serandom Ono- iku ya. Iya. Kok misalnya ono kon biasa kan Ono Jepite bojoku pecah, pen-penane ilang ono gak nang kono tuh? Ono ya. Oke. Biasanya kan ono delok nang dalan ono sepatue arek cilik di bos sebelah kanan. Lek kon pindro sebelah kiri nih, teko rono. Ono pasti di saut. Anjing. Sumpah iki. Iku Surabaya iki tak kei wawasan teko Surabaya lawas iki. Iya, iya. Sampeyan terlalu brong banget kok ubet bareng tuh biyen TP pagi gitu-gitu aku gak tahu tuh TP pagi gitu-gitu. Kan kita kayak meneh siji fakta iki. Surabaya kuliner, semisal ono konten kreator kuliner, kon kudu ngrasakno bakso Rembo nang daerah Banyurip. Bakso Rembo. Bakso Rembo. Kenapa dikatakan Rembo? Apa pentolnya diselendiki gitu tus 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 gitu. Pas bakso di 5.000 7.000, dhek dodol wani 2.000. Sak mangkok tapi sak porsi. Sak porsi 2.000. 2.000 sangar. Wong iku tan abri-abrian ngono. Iku gak neker apa sih? Enggak. Ayo. Kuah sayur mek neker, sampean gak salah kan? Enggak salah. Iya. Pentolnya kan biasanya bunder. Nah, iku lonjong ini. Males aja deh ya. Bener. Tahu ya diketok biasa. Tapi enak. Ya, bakso Rembo lah. Filosofi ini kan perang. Iya. Ketika perang kan gak iso milih. Iya bener. Itu bener-bener simulasi Rembo waktu perang ya. Saonoke dicegat yo gatel ya sikat. Pesen aku pesen, Pak, bakso piro? 2.000. Tak kira kan, wah cuk 2.000 cuk. Tak wedi tersinggung kan. Enggak koncoku 2.000 ae cukup 2.000. Yo penuh, Fir. Tapi yo ngene. Bakso ngene, tahu. Terus sing ngene nyiwak. Iya, takoki. Gorengan, iya gorengan dijupuk teko ngene. Nih, gorengane. Terus kecape ono, Pak. Kecape ono. Kecap botol kecap gede sot, dilebokno kecap saset cek. Dikeki kuah di kecap. Anjing. Iku sampean kayak duit 10.000 sandal suwalu tuh diketok itu. Cecek Mas gitu ya. Ya, iki ya. Kecap. Saus ono, Pak, saus. Ono apa kayak baskom cilik saus. Sing kanane iku adalah wis kaku. Ya Allah, ya kok ngerepek gitu. Kuwering gitu. Sing teles nang tengahe kaya dik lolo. Terus saus pirang sendok ngene. Sep cepek. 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 Sambele ya wis ngono lah. Iya. Dipangan ya wong lahap kabeh, wong lahap bakso Rembo. Iya, mungkin. Dan ketika dia teko, kabeh kok ngrumuni kabeh. Wah. Misal gak iso bayar sisuk yo. Gak masalah, gak masalah. Ono gak siji wong sing rono kok rek iki gak enak lho rek. Gak sing pengin menyadarkan iku lho. Bakso Rembo Banyurip kok. Iya, kita potong dhewe. Pasti rek iki gak pantes lho rek ngono. Kalau iki gak enak dikonsumsi ku gak ono ya. Duh kon gue tak gawe ya kapan-kapan. Iya mungkin ya. Aku pengen gawe iku. Mungkin kurang kenal kesehatan ya wong Banyurip ya. Kita gak ngerti ya. Terus es piro? 500 di saat es melon, Bro. 500. Es melon. Es melon. Jadi wah, gelasnya gak ono rek. Jadi njupuk gelas sing iki dilebokno nang korane. Terus diangkat. Rada minyak-minyak bakso apa. Iya. Oh. Es batu dicupuki meneh, sisa-sisae dilebokno meneh, dikeroki melon, dikai ngombe es melon. 2.500 bisa urip nang peperangan. Sampeyan bakso Rembo. Sampeyan ngerti gak tukang bakso iku? Nek pas mulih iku ambek ngomong lho. Isa digobloki wong-wong iki. Dhek dhewe sebenarnya ya mempermainkan iku. Gak sih, aku dhek ketulusan karena gak bayar gak apa-apa, Fir. Anjing. Sisuk ayo, sisuk yo yo. Ambek iki sego goreng ono tuh Pandegiling tuh. Iya kan? Iku murah tuh. Ya, tagline apa tagline aku lali aku. Aku lali kan. 2000 pokoknya. Ya, 2000. Saiki 5000, Pak. Betul. Dan warak. Heeh. Anjing. Iya. Tapi rasane gak karuan. Rasane ya sing ngono wonge ambek sumpek. Nah, kita skip Surabaya lah iku. Skip Surabaya. Iku lumayan dadi konten. Siji. Sesi konten. Jane aku nggih konten iku mau. Nah, saiki kan awakmu gawe podcast yang memilih tentang psikolog kan. Mental health. Ya mental health, psikolog dan lain-lain ya. Iya bener. Alasanmu menuju iku napa? Kenapa kan akhirnya menurutku kan area stand up tidak punya hati untuk nongono kan? Iya iya bener. Pertanyaannya kok ilmiah ya iya. Iya masa. Dalam gitu loh. Apa maksudnya cetok gitu pertanyaannya tajam. Sampai aku gak nangkep. Sampai takut. Enggak kan kenapa memilih jurusan iku? Dalam podcast yang lain kan iso keseharian apa. Kon lebih fokus ke mental health, psikolog orang. Terus teko kono aku kon lebih wise daripada orang lain. Wih, lebih wise. Artinya apa wise iku? Mobil kan, WIS ya. Ono mobil wis. Ono Honda, Honda ya. Iya kayak Honda kayak. Iya, iya. Kenapa iki aku penasaran iku. Sebenarnya dari berawal aku kan goblok Mas, kosong. Otakku kosong emang goblok. Wis nopek biyen tuh ya aku biyen gitu kan. Podo tuh. Cuman dari stand up logikaku tuh main. Dari stand up logikaku tumbuh, ternyata tidak akan ada akibat tanpa sebab itu wis bener. Ya. Gitu. Nek gak ono, kita nggak nek melakukan ada akibat tapi tanpa sebab itu berarti wis api kiamat tuh. Tuhan mulai menunjukkan kekuatannya gitu. Menurutku ya. Jawa ruwi berarti. Iya, jeru amen ya apa iki wis kelelep kok aku amen iku. Terus. Nah, dari stand up logikaku bermain. Akhirnya aku menemukan kekacauan rumah tangga wong tuaku. Gitu kan sempet pisah tuh. Yeah. Aku narkoba dan segala macam. Terus rumah tanggaku sendiri juga kacau waktu itu karena stepku kecepatan dari karyawan provider biasa munggah jadi leader, munggah masuk entertain. Secara finansial cukup lompat. Terus kaget. Istriku insecure yang parah. Tiap hari aku tuh harus berantem dengan mimpi selingkuh. Aku selingkuh, mimpi berantem, dan berantemnya benar-benar hebat. Tapi kejadian enggak? Mimpi istrimu kejadian enggak selingkuh? Enggak. Sampai detik ini sebenarnya enggak ada yang ketahuan. Enggak. Karena main rapi. Dia aku voucher. Cukup apa ya? Cukup jujur dengan istrinya. Ya, apapun terbuka. Dan aku ndelok dhewe sih. Ya, terus memang terbuka sama istriku kan. Dan memang enggak terjadi. Terus ketika aku bingung iki apakah rumah tangga koyo ngene sing mencekam iki tak bawa sampai aku mati. Itu kan ketakutanku ya. Karena contoh tokoh bapakku tuh seperti itu gitu. Mereka sampai akhir hayat enggak akur. Akur mek 3 hari terus meninggal lah gitu loh. Iki bapakmu sing iki? Sing kandung. Oh. Sing tiri sik urip. Iki cerita. Iki iku temen enggak akrab sepanjang kehidupannya berarti enggak akrab. Enggak akrab, is meneng-menengan rumah tangga sing zaman biyen kan gitu meneng-menengan. Satu cemburu. Iya. Gak iso ngomong. Berarti kon kan dengan sekarang kan wis mengalami melek. Bertemu dengan orang, akeh ngobrol banyak orang. Menurutmu apa yang terjadi dengan rumah tangga si bapak ibumu itu kenapa? Terus harusnya solusinya apa agar tidak seperti itu dengan sesotoimu saiki lho ya. Sotoy ubet tak seneni terus tuh saiki. Kenapa? Karena kerjanya kadoan. Oh iya. Aku sangat takut anaknya kan lucu kan. Maksudnya ya Ubed kan cedek juga. Aku menganggap dhek ponakanku lah gitu. Jangan terlalu jauh karena figur bapak ini sangat berbahaya nek gak ono di anak perempuan. Okay. Dia akan haus pelukan sehingga dia tidak bisa membedakan pelukan kasih sayang sampai pelukan nafsu. Oke. Nek gak iso bedakno ngono, akhirnya ketika dia menemukan pelukan nafsu, gak popo, aku mbok siksa, mbok silet-silet, mbok antemi gak popo. Sing penting aku mau kehilangan pelukan sih gak pernah tak pelukin. Nah, bahaya gitu. Makanya Ubed itu tak seneni terus. Yang terjadi sama rumah tangga bapakku adalah bapakku secara finansial tidak mencukupi keluarganya. MS ku akhirnya kerja. Tapi bapakku akhirnya cemburu karena bentuk kerja MS ku survive ijazah SMA nang Surabaya, nang supermarket, dia punya jabatan tertinggi kan otomatis harus pinter ngerayu bose. Bos eta bos jabatanku nggano bos ngono. Oh, ada kedekatan sama bos. Gitu. Nah, itu cemburu. Mereka tidak berkomunikasi dengan sejujurnya, wis gengsi-gengsian ae. Aku cemburu ambek kon, akhirnya bapakku mabuk terus. Itu adalah hal yang dibenci ibuku. Akhirnya ibuku juga semakin benci kon wis gak nyukupi finansial kon mabuk. Ah, itu tuh pisah. Aku SMP pisah. Balik meneh pisah maneh gitu. Cuman rumah tangga kalau mereka datang tuh malah sumpek. Jadi aku sama mbakku tuh emang seneng mereka pisah karena tenang. Dan itu terjadi di depan anak-anaknya. Dan itu menunjukkan dengan anak-anaknya. Sempet nang kamar sebenarnya, cuman nek krungu gitu, wah enggak gitu. Oke. Terus beberapa nasihat bapakku tuh nancep koyo waktu berantem parah, ibuku mentak-mentak bapakku gitu. Aku marani bapakku tak rangkul. Apa metu omah tuh aku ngomong, aku ikut ayah. Ayah kasihan dibentak-bentak ambek bunda gitu. Dian. Ambek kancan ono bundamu, kancan ono bundamu. Iya, gitu. Karena yang lebih membutuhkan. Heeh. Kenapa sih ya? Aku ayah gak iso jelasno, tapi wong lanang iku panggone salah. Kudu nang ibumu gitu. Oke. Terus note iki lumayan. Note lumayan. Oh iya ya ke sana gitu. Sampai akhirnya oh ternyata memang pada akhirnya laki-laki tuh akan sendiri dengan kekalahan dan kemenangannya dia akan sendiri gitu. Yeah. Sedangkan perempuan sangat butuh yang namanya glendot dan segala macam. Jadi lanangan sing dhek sendiri ngerokok tidak mau diganggu berarti sedang ada masalah berat. Sedang ada masalah berat. Nah, kalau di mental itu tanda-tanda depresi. Oh iya. Itu tanda-tanda depresi. Sampeyan sering kan mesti. Ya kan Meneng aku ae ngeleng-ngeleng. ya iki aku tinggal saiki dhewe. Ngeleng-ngeleng ae ngene koyo. Iya. Tapi sebenarnya gak ono masalah ya kenapa aku termenung lamun gitu. Itu tanda-tanda depresi. Tapi aku menyenangkan dengan iku karena aku bekerja atau bertemu dengan orang, nah aku butuh menyendiri untuk apa ya? Menghimpun tenaga kembali karena ketika aku berkumpul sama orang, iku tenagaku kok serep ngono, Fir. Semakin aku ketemu orang, semakin aku tidak mau semakin aku pengen menyendiri lebih lama. Nah, sebenarnya yang dikatakan mengganggu disorder, penyakit mental kan disorder. Iya. Kalau itu sudah mengganggu, nah itu yang perlu diobati. Tapi selama kok sampean seneng leng-leng dan segala macam dan itu tidak mengganggu aktivitas, itu bukan penyakit mental. Itu ya treatment cara nge-recharge saya gitu. Iya, karena aku tahu bahwa ya wis lah aku wis kumpul mbek wong akeh terus ya wis wayaku meneng ya jangan diganggu ngono. Benar. Iku jenenge apa? Disorder. Keseimbangan. Enggak. Disorder. Nah, itu masalah orang tuamu. Ya. Nah, aku sih tak takut karena aku sedang baru berhubungan lagi kan. Wes, ya. Duwe iki WhatsApp iki wonge. WhatsApp. Nah, Wes. Lihat Sophia Lajuba. mata Wes. mau jenenge Rulan. Nah, iki koyo nyambung ambek rumah tanggamu kan. Iya. Istrimu kan sering mimpi-mimpi bahwa kamu selingkuh Heeh. dan mungkin ya terjadi dengan aku ketakutan si partnerku iki iku adalah selingkuh karena di duniaku yang random ketemu banyak orang. Dia tuh sampai pernah ngimpi lek si misal selingkuh terus kon berpisah kon bakal mudah ketemu orang baru nggak deh ngono. Kok ngapain kan hubunganku mending positif ae, mending Bener. positif. Lek kon ngono terus aku malah kepikiran. Iya benar. Iya. Itu. Nah, akhirnya aku mencoba memutus itu Mas Rip. Caranya ya, ini kan aku harus meyakinkan pasanganku pisan bahwa yo selama kita bisa berkomunikasi dengan baik, ya itu kan Benar. tidak terjadi gitu. Tidak terjadi. Cuman ternyata komunikasi nggak cukup. Kita harus Apa? lebih kenal. Dalam berhubungan itu sing harusnya terjadi kok apa agar awet, agar Nah, masalah kan menurutku ya, masalah di hubungan itu harus tetap ada, benar nggak? benar, benar, Jika benar. tidak ada masalah dalam hubungan, Hambar, Pak. berarti masalah itu bisa di dirimu atau di akunya. Benar. Setuju nggak? Setuju. Setuju banget. Nah. Masalah itu sebenarnya adalah bentuk cinta itu bekerja. Oke. Karena dengan adanya masalah, introspeksi, komunikasi. Ada komunikasi. Nah, tanpa masalah hilang kabeh itu. Tapi dengan ada masalah tanpa komunikasi iso ya rungkat kan. Iya, iso Selesai. rungkat juga. Oke. Makanya yang perlu komunikasi nih. Nah, sing menarik untuk kamu tidak hanya komunikasi, berarti apa? Dalam hubungan tuh harusnya dibutuhkan apa? Karena kan ini aku baru lagi Heeh. berpacaran lah itu kan. Sebenarnya yang orang lupa terhadap hubungan tuh respect. Respect sing koyo apa? Menghormati. Jadi aku menerima kamu dengan segala kekuranganmu. Kalau kedepannya kamu melakukan kesalahan, itu bukan bentuk balas dendamu terhadap masa laluku atau masa lalumu, tapi memang kamu lagi salah aja. Oke. Sehingga masalah yang hari itu terjadi diadili dan diselesaikan hari itu tanpa mengungkit masa lalu. Oke. Nah, sebenarnya respect itu yang harus didapat dulu. Oke. Respect itu aku dapat setelah aku ngobrol sama istriku bertengkar-bertengkar terus. Aku kena panic attack dan segala macem sampai akhirnya aku opname sebulan setengah kalau 2 minggu atau 3 minggu lupa. Aku turun nang ranjang ini, bojoku turun nang lantai. Dari situ kita mengenal respect. Oke. Bojoku sing turun nang lantai itu dia tidak merasa keberatan, cuma kamu kapan sembuh? Akhirnya dia nyadar, ternyata aku sangat menyiksa kamu ya sampai dokter pun gak ono obat waktu itu. Benar-benar obatnya obat Oke. wong gendeng karena asam lambung. Ternyata aku cukup menyiksa kamu ya, aku minta maaf. Nah, di atas itu aku juga ngomong tan nek bukan kamu istriku nih, aku juga nggak ngerti siapa sih orang bersedia tidur di lantai iki beralaskan jaket dok itu. Nah, dari situ kita respect. Apa sih yang sebenarnya Nurunin terjadi? ego masing-masing. Nurunin ego masing-masing dan ternyata menyamakan tempo gitu. kita sadar bahwasanya kemarin-kemarin kita terlalu brengsek untuk pasangan kita. Oke. Gak brengsek sih hal negatif ya, kayak misalnya Lila insecure tuh gitu, aku yang gak mau tahu masa lalunya dia seperti itu. Akhirnya kita buka satu sama lain. Lila itu ternyata secara intine stepku tuh kecepatan dari dulu customer service. Ketika ono gathering customer service kumpul ambek bojo-bojone, si iso ngimbangi dong Lila, oh bojone Iya. customer service gitu. Ketika aku munggah dadi SPV, gathering ketemu juga aman-aman ae. Bojone SPV yo gak ado-ado ambek Iya. Lila. Ketika aku masuk entertain, dia nggak bisa ngejar itu. Dan dia juga bingung sebenarnya aku kembali lagi rumah tangga itu dasarnya ranjang ya. Aku diranjang nek gak menarik gawe kon juga ngapain aku dadi bojomu. Itu ya, sudut pandang siapa? Cewek. Lila, Lila sendiri. Jadi dia nggak bisa ngimbangi karirku yang tumbuh iki. Oke. Dia benar-benar nggak tahu caranya, akhirnya dia kacau mentalnya, dia juga gendeng. Orang insecure tuh orang gila karena dia nggak bisa membedakan mana halu, mana kenyataan. Oke. Kadang halu ini dibawa ke kenyataan, akhirnya jadi pertempuran yang dahsyat. Iya. Kenapa kon iso ngono? Karena rabi dengan seniman ini hal yang tidak pernah tak pikirkan, Dila. Oke. Semua saudara-saudaraku yang laki-laki itu pagi berangkat, sore pulang, dulinan ambek anaknya, ada waktu untuk istri. Tapi kamu iku beda banget. Kadang iso sehari gak mulai, 2 hari gak mulai. Koyok ini 10 hari gak mulai. Nah, aku menyadarkan dia dengan fasilitas yang kamu punya sekarang, iWatch, Apple dan lain-lain itu di atas yang lain. Saudara-saudaramu yang lain gitu. Dan apa jawabannya? Sebenarnya aku nggak butuh. Ya, sing butuh apa? Aku yang brengsek, aku yang menarik dia ke standarku. Standar tidak enggak. Aku cuman butuh kamu bayaran UMR dan kamu ada waktu buat aku. Ya, itu yang sing terjadi dengan aku kemarin. Berarti aku egois. Ya, berarti aku ya egois. Nah, komunikasi dari itu yang oh berarti kamu butuh waktu segala macam. Akhirnya karena karir wis lumayan nih sing tak bangun, apa namanya? Kesepakatannya adalah nek weekend kita jalan-jalan. Anak tak titip nang ibuku. Ada waktu pacaran berdua. Me time. Me time. Berarti ada kesepakatan untuk ya wis kita bertemu tuh di mana, di hari apa gitu. Iya, me time gitu. Terus juga aku selalu membangun trust yang kayak luar kota gini nih. Pap susu apa tuh bojoku yang tak jaluki, bukan orang lain, kayak wong pacaran. Ayolah, heeh. Oh, gudang-gudang ngono. Ndeloki apa sih? Ah. Kon mau gak gelem lho, Pet. Kon ono papel ngene. Tapi sing kanan tok i. Enggak apa-apa. Awak dhewe iso mbayangno. Arek nek alu mesum ngene iki lho, pentil tok ae. Konsul iki lho, Bet. Ta iki mau ngono serius. Iya, enggak iki. Lah kenapa ini, Bet? Bet? Belajar, aku belajar, Bet. Enggak, tapi penting, Bet. Karena aku yo sampe awakmu wingi teges Bet nang mule, nang mule. Apa anakmu gitu kan. Iya, iya, suwun. Tapi saiki banget kok. Tapi saiki kan puas gak ndelok tumbuh kembangnya anakmu? Puas ya. Kan? Karena saran kayak aku sing memulai hubungan karena hal sing terjadi sing mbok omongi terjadi kok. Karena aku ketemu pasangan lah. Terus aku pengen memantaskan diri kon butuhmu apa sih? Perekonomian apa sing dijaluk? Dia ngomong biasa-biasa ae, cuman kon lebih biasa-biasa kon kok mengeluh di perekonomian. Benar. Nah, aku makanya beberapa hari tak tinggal nang Surabaya. Nah, aku ngamuk deh. Karena ngapain sih aku tidak butuh itu. Aku butuh kon kok ono dan hadir. Biasa lah wong wedok njaluke ketok moto, tapi ngono pas wae gono duwe yo nesu pisan. Ngono. Ya iku teman-teman, terima kasih. Berapa menit itu? 36. Terima kasih teman-teman. Ya, terima kasih teman-teman sudah ini podcast berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Love you. Dan ya, dan lanjut mana podcast. Teman-teman, halo ini podcast. Halo. Kita hadir di episode kedua. Cut.